arep teng mriki. Nami kula Raivan Muhammad Iksan. Oh iya, monggo sampean perkenalan ning arep murid hari ini. Monggo Mas. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Raivan Muhammad Iksan. Aku murid anyar ning kene. Aku pindahan saka SMA PGRI 1. Sokon Dewi ketika mau itulah jenenge cah kae. Monggo Mas Repan datang teko andine Mbak Anita. Nggih, Pak. A few moments later. Saatnya istirahat. It's time to have break. Oke cah, beristirahat terus muni. Monggo gunake waktu sampean sampai mungkin nggih. Pista itu kiaman salaman. Bombastic side eye, criminal offensive side eye. Do you understand? Pista itu kiaman salaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Two hours later. Yo mau Kamu dhisik piye? Puasa tenan. Tanya, bagi duitmu. Gak enak. Alah alasan duit cepat. Gak enak. Wis iki canganya rasa ngapusi we. Bagi duit tenanan gak enak. Hehe, nyapa ta iki malak-malak repan ae. Mbok kira sekolahane mbokmu apa piye? Wis ayo ning kantin ayo. Ayo ning kantin. Sok-sokan dong ya nih. Lah iya ya. Mah dadi pahlawan kesiangan nih. Lah iya ya ngono kuwi ya. Titeni anggo. Ya titeni ae sok ben ya. A few moments later. Nah ini. Aduh, nah bikin kok nakal mentah. Salahmu mlaku ora inget-inget. Ana apa iki rame-rame? Niku lho Pak, Ade bareng mulih ke kantin terus cah loro iki sengaja jegal Lha sikile. kuduke mandek saking kan. Cah loro iki padha jegal sikile Hani nganti Hani tiba. Alah ngapusi kowe. Halah rasa Aku susu. sih piye, sikil keluar kilat. Ngapusi renek buktine kowe. Mosok piye ceritane? Kan Ade bareng mulih saka kantin to Pak. Terus cah loro iki jegal sikile Hani nganti tiba. Ngono Pak. Alah ngapusi meneh. Wes to, cah loro iki panggah ae masalah. Alah ngapusi. Aku sih piye, delok tas sikil keluar ki lho. Eto, wong loro iki panggah ae masalah. Rasa salim iki. Ora ning ngono, wong loro iki. NANI?お前はもう死んでいる。 Ora ning ngono. Wong loro iki gak mesane karo Pak Mbokmu. Rasa nggowo-nggowo wong tuwa. Sik to, Dan, sik to, Dan. Iki lho kuduke wayah sekolah iki gunane sing apik. Coba pikir wong tuamu ning omah. Wong tuamu wis kesel-kesel batin tulang ben kowe iso sekolah. Ning sikapmu malah kaya ngene. Rasa syukurmu nang ndi?
rasa soalin lho. Set to Rel, iki barang Rel. Aja mentang-mentang iki anake wong sugih. Sok ben. To, iki barang lho Rel. Aja mentang-mentang iki anake wong sugih. Aja sok ngremehne wong liya. Ingat, dunya iki muter, sampeyan iki bakal nang ngisor. Coba pikir wae nang ngisor sampeyan piye? Kabeh iki ditentokne karo awake dhewe-dhewe. Sampeyan mesti depanmu ditentokne kowe dhewe. Alah karepmu wis. Hah, malah kok kene. Ayo, malih ya ning kantin.